apa? Yo langsung dados. Katur Bapak Kades Tirulur Mbah Kaserin ugi Kades Sumbragung Mbah Tamek keng iki mau nyuwun jadwal Agustus ki disuwun ana ing Sumbragung ya. Nyambi utut ngombe kopi udut sandingane kopi wah jan tenan nyamleng ya wis alit angkringan bisa nyata kaya adat kang wis lumeku sak pupuh panjenengan ingkang nembang pupuh 2 sinden 4 sing genting adeg yuk dados ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya gedeng alit iku saupama tansah kumantil kopi sanyata irama tipis ya, sing papat ngadeg, sing loro lenggah.